Mas Yusuf, Mas Ansor. Yusuf. Nggih, tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mantik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu, perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh iya. Wah. Kenapa? Kak, salaman enggak? Iya. Salaman. Mas Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku udah gergene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Boten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, Pak ngene. Wuk. Ngenten santen Iya. Lah, sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Sambut jekar saking sasaroma wiwahan sirat pojo. Nek dosamu kene piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedok budhek kowe biasane. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? Saya sakit lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ini wakil ya? Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng dek, seneng. Ayo, Seneng dek. tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Api. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Ada pripun? iki termasuk tipeku lho. Loh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Ngantel ora? Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan Ngelokne apa? kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Bang. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cat lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke momo yo. Aduh, Mas. Weh, Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka ora ngira. pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwi kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ini tak contohnya Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Kuwi wong wedok. Lanang kok. Woi, Ayo kene lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Penembang. Mbok aja kesusu ben kono keselesik. Mas kuncinya Mas, enak berapa? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu model lah.
Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Lah nyapo, Mas? Kalah weton. Lah nyapo? Iki lagu wong rayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Yen akhire ati iki sing diremuk. Melek. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathuk asale saka telo asik motong ngantuk iku tambah apa ala gathuk asale saka telo gede motong ngantuk iku tambah apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo, pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. iya mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Mas. Kalau aku lihat kamu itu, aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul, Biarin anjing menggonggong. betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul, Iya, Mas Dodo. kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Wah, Mintul. urung sampe ngetop ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne bejuk. Iya ta? Lo ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya, sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Wah. Atas sih. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo kowe tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus toh Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mahe? Mbak nyanyi sih Mbak. Aku dintai Duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang, Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang.
toko yen turu kapisan mrengkang kuwasa Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu Mas musti kandheng ati dongaku siji tresno iki abadi Oh, he he ah ah oh. asmara tuwa kita Allah angkat kula lapor tresno datang kandak saking jopo kali wangi tak pateni lahir tresno kang suci kasunyatan yen aku siram Dodok luar biasa. Terima kasih, Bos. Ada Mbak Pintu. Siki, Bos. Ya seneng aja tuh. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjing laras. Ayo dong. Goyang Bing Pintu. Ya dong, Mas. Ayo yo. Ayo. Yo, yo. Mas kowe sing sayang ralilo aku kudu kelangan Mas musti kandheng ati dongaku siji tresno iki Tangane buka bareng ae. He ah he. He ah he. Wasik. Hoi, Hoi, Mas. pun. Sampun to, Pak. Alah, pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Gak Wis lu- luar biasa pokoke. Iya, biasa di Nggih. luar, Mas. Iki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dandut, pop Iya. ngoten niku sae. Ya nggak Campursari apa-apa. ya apik. Ya nggak apa-apa ya. Coba, nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur. Iya, gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Eh? Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada. Tak totno kok terus blenggar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis wonten pambutan, mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya. Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu Mas kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten niki pambutan apa, Mas? Enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, nggih no. Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha Sedang rata. rata-rata. Nggih, ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya, Kur. Kepiling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Oh, nggih. Minangkati pambudan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya?
La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Nyawang apa ora fokus. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela. Sabar lan tawakal asal sing kuwasa. Yen kepengin besok ora Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika pepeleng. Nggih. Mas Yusuf, dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Poko channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pakno. Pakno. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pakno. Aku sutradara ya. Kowe gak dadi kenjik. Kenjik sapa kok kenjik? Terus
piye kok hae-hae? Kowe nguberi mintul. iya. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3, 2, 1, roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus ngono lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat pitu, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat pitu mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No, Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono, woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Ah, senenganmu kayak biasa nih kalo Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Tuh. Lagu cinta kok sebujur Ya, bangkai iya. iki piye to? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur. Enteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat digdaya. Aku ya sing no asli. Lah kowe, Aku nio. kowe ya digdaya atau kendel to? Digdaya apa? Ngono lho kok iso. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kagean ya, Mas. Sampeyan kok kono. Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo coba Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya, Dre. Dik Mindul. Kangen. Pak No. Ganti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Iso bablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to? Mbak sampeyan kok kono. Oh ya. Ngono. Iya, Dre. Pak Ndut tuh jadi. Kuwi lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Yang oke. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sing dene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ulang. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Mas. Mas. Pak No. Dik Mindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, ancok iki. Iso jalane iso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong Blok. krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak patek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Roro Mas? apa? Hah? Roro apa? Loro weh. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku ndi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng Mbak nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih Mas. oleh wae sapa wae. Nah niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku Adek. Apa kuwi? Ngono karo kono. Ah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut ngene. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene mbok celuk Dik. Ojo aduh. Melangkai tape kengko kecot tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah. Kok kece yo Mas yo. Si mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadak. Wis yo. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahnya kuwi lho. Dik, Iya bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa?
Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok meletek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi lho. dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku ketok rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora sabi Kayak bahasa. poro. Lagune ero. Ayo. Mas, besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lo ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mintul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresnani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja Mas. Wah, seru tuh. Aduh, Wede. Seru tuh. Melok dong. jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas, hei, Itu tempat jangan di apaan, Mas? situ. Itu wisata religi. Wah, Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lu takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, Ya. naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas, Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh Kita besok kemana, Mas? Ya bebas saja, kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut, Yo nila kita. ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Sarung. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Makasih. Wah. Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Aduh aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gregak piye to? Sayangku Mindul. Iya Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alfa. Aduh Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sporot mau nggak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti Mas, kita Mas. berdua. Ya, Aku sayang. nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang kok. mesra loh, kita Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Hei, Kita bojomu masih mbok. ya? Ayo, keluargane sapa iki? Bojomu mbok anggap. Mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Itu, Mbak. Jojo, Dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Ya. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas, kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa Mas buat Jojo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan sunika mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya coba iki lho piye aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa, Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Mas. Lah ngene lho iso garis. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. loh. Demindul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, Kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak
Amis. Seneng lek bojomu mukok-mukok kowe. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke Berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita pos kampling. pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak anggap wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Jadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer ki. Iya wis ngalu. Ya Mas, ya puyer ya ki. Kowe umpama dadi tenan karo Mindo lho mahmu tak bong. Lah ini apa? Ra ikhlas aku. Apa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi ra ndek gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan lho, Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Dulu, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendel Kula- korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Duh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekak ayo dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh bal. Kok iso dosane akeh. Tambemu Wabut, tambemu wae. Ayo mbok jajani wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Dadi kerawitane jenenge kerawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu konedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telak ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telek ya. Bilang. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekek. Oh, ternyata situ pasangan suka telek Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek sayang. Katanya dikon dilat telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles dah. Apa kuwi? Masih elek rodok pantes. Dan nek aku Telek garing. apa kuwi? Masih elek maling. Wah. Kak, ayo. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa aku sayang kok ya Mas ya. Oh, sing wedok iki ya ketoke trakung. Wih dipilih Mintul apa gue tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Coba. Apa ngene? Niki napa anu Grup Mas? ini. Ansor laras. Ansor laras. Yuk. Coba. Oh. Goyang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lambi hamba berwawani semi harum kembange melati dasar mulane dadari wong
Yo. Luar biasa. Ansor Laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Iso kok Penny. Mbak Penny. Penny. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy. Iya. Sapa?